Lho Pak, sampeyan wis pulang? Ya wis no. Soalnya jam pulang ya pulang. Iso mang budangmu jam pira tak aku kok enggak roh? Jam 2:30 wae. 2:30. Motoku ning dalan kaya kawat. Ya mesti budale wis wae. Kowe sarapan porong sama niki mau. Bugong. Terus sarapan belas sama. Apa jenenge? Iki mah ditukokne sego pecel karo biasa panen. Ya pore mama sampeyan urung sarapan. Panen nih. Engko aku tak mangan kena sambel ya. Kena sambel karo segone sik lho. Sego wadang. Wis godhong sik beras entak aku ora ngecapne kok. Lah iki tak tukokne beras pisan-pisan. Engko sampeyan makan sego wadang. Oh, Iki mak meneh. aku sego wadang sambel plelek karo goreng rondok kae. Itu iki mak meneh ora apa-apa. Enggak wis aku karo. Mama tukane beras karo apa wi? Tak tukokne belas karo lemah aku lagi jago goreng peng. Emping biaya iku emping ente. Alhamdulillah matur suwun ya Pak, muga-muga awake sehat, rezekine lancar, sampean diwehi panjang umur. Iki jago goreng peng, ade kan apa-apa berselalu bersama. Kok dadine lek mangan peng akeh-akehan kan asam urat bersama. Gila iso aja asam urat. Ini aturane kata iki. Dari 55. Enggak apa-apa. Alhamdulillah sepira-pira ya Pak disyukuri Pak. Matur suwun ya Pak. Iki yo keh. Iki rada enek nek rada aman nek kan. Heeh. Iya. Alhamdulillah matur suwun ya muga rezekimu lancar, awake dhewe sehat, panjang umur. Hari kita ngecopne sik. Contoh sik bari ya. Kamu mau sambel dhisik aku. Tak sambelne. Sampean berarti makan karo sego wadang? Godang. Heeh.